Nah, iki bikini Bottom 1 juta tahun kepungkur. Alame liar, seliar bencong ngamen di perapatan. Srengeng meletek nek wayah isuk. Ya wis koyo biasa. Kala isuk wedhus-wedhus padha kluruk. Bengokane nggarai lindu. Sampai SpongeBob ndase ketiban watu. Lah iki ceritane Squidward tangi turu. Lek turu ngileran, dadi sak awak kena iler. Patrick penasaran diampun-ampun. Bekenyek kotos-kotos dikira sele roti. Tapi dipangan rasane anyep. Akhirnya karo Patrick ditaburi micin ben rasane gurih lan enak. Wong jaman biyen sing dipikir mangan ngising turu. Iki pertama kaline Patrick karo SpongeBob belajar bakaran. SpongeBob ngajari tutorial cara bakaran sing bener sesuai dek Google. Nemu tuan crab dibakar terus dipangan. Rasane enak sampai glegeken. Akhirnya Patrick kecanduan. Kabeh melok bakaran. Mangan lopes, mangan suket, usus buntu, telek wedhus sampai kancute Patrick dibakar.